Sampun pun sendikani wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Gubuk Asmara. Nggih, Gubuk Asmara. Men dikancani karo Omega. Mega medunduk kae. Yo. Iki pacare dalange apa? Jenengane kok sembrono lho, Mbak. Lah, Aja genaki sing duwe. Jangan. sing duwe sapa ta? Tak tekan kowe di pacar urung? Mboten. Urung. Ora ditekoni pacar kok mendelik. Engko ilang lho nek ora gelem ngaku. Astagfirullah, urung ya. Wis di pacar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngapa nek story kowe gur sok nyolongi saka Instagram. Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Kandhane kok ngeyel aja padu karo kae. Lah ngapa ta? Karo aku wae dadi kalah menang iki genah. Lah nek karo kowe genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kowe padu. Ayo karepku kira yo tasah mikir pacaran sih. Wong kaya ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya mikirnya sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngono piye? Neng ndi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundule atos? Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo, Nduk. Ayo. Nyanyi. Wow, rasane. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu, Kok jenengan iki kok ya Apa ta? marahi emosi ya. Cah cilik iki ra entuk emosi. Untuk wae kok. Marake engko gelis gede lho kowe. Lah ya karepku ngono. Tenan to? Ngandani kok aja. Wah. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus Mbak. Yakin. Yo. nyingkar nyingkur. Aku kok kayak kenal kelambine iki ya. Wis simpen. Heeh, aku dhisik saka nggonamu. Ayo ngono wae kok ora. Maune tak kek kowe kok mbok gak keki. Aku jujur bingung iki kebaya arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak neis kok nggon aku ngono lho. Ayo mosok dalang aku yang ngono ki ayo ah. Ngapa nek omong sih jelas? Ayo mosok mayang ayo nganggo kaya ngono kebaya. Mau padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu ora masuk. Iki Senin masuk. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ngapa guyu? Apa-apa. Ada yang lucu? Ora ono. Kok guyu? Aku ngentut. Kae jenenge dalang jujur. Ora ding aku ora ngentut kok mbok yakin. Oh, ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi. Ngentot tok diomongke. Ora ngentut ya. Lah ngapa? Omongan mburi ku krungu mburi mbok omong apa ngono tak guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburiku wong ora mambu kok. Lingsen yen ke mutan. Tuh. Oke katutan minggu. Tilai jajal teles rawi. Wah. Lah?
Ora apa-apa. Ora kowe iki gur gawe-gawe. Lah apa? Kowe iki piyayi resikan ngono. Mas Yusuf iki? Resikan. Alah ngandringe kira wis ra nang apa-apa to kowe iki. Tak yo resikan cok odas adus kuwi. Weh, iya aku nek gelem ya adus. Monggo? Ya. Ra gelem adus. Monggo agek bawa, heeh. Oh, tak sikok ngono e. Kempet kok, ora mesti sikok. Milih dikempit. Heeh. Kok dadi tape? Pilihan itu bebas, ora apa-apa. Ya engko nek dadi tape aku sing dodol. Engko jenengan banyune ya. Lah, ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai lara utuh? Weh, nyatane tangga kunjur nyonyor kok. Ya, ya. Ayo, Nduk. lelampahan kang wuri Nek iki suarane landrung aku gumun. Lah ngopo? Nek gur kowe suarane landrung napase landrung ra gumun wong tandunmu angin ana lha iki. Hei, maksud lo? Aku ora nggawa kompresor lho. Susu angin. Awak iki gedhe. Arep melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek hak melu-melu. Kowe melu timbangane bise glondrang. Melu. Mulane iku. Aku ki mbiyen ya semene iki lho padake. Oh, lha ya tenan biyen ya semene iki ning kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo, Nduk. Ya. Wis ora sanggup. tresno tulus nadyanengku bok asmara Tak tumpak ning. Arep numpaki sapa? Jaipong ora arep numpaki. Numpaki Mbak iki ya? Moh, Wah senengane ngono lho Mbak dadi niki. Kuwi mau muni piye, Pak Tumpak? tak tumpak. Lah iya tak tumpak. Lah iki swara Jaipong. Tak tungtak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah Iki nek diterus-teruske dadi ra karo-karuan. Ayo, Nduk. sesuk aku arep nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak jawadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Ya.
Ya gak ora selak padu iki. Nek jenenge dalang karo sinden ki ya omong-omongan. Moh selak padu. Moh. Ndak tombok. Ya wis mingkemo. Catatan sak jroning Emang kok ngenekke nggon beker bareng lho. Ora entuk. Padake munyuk aku. Kok iya? Samboyo mau lho. Ah kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng ya ana. Celeng iki biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Lah apa? Nyemoni aku ya padake. Catatan sak jroning ati. Saya menaati. Nggih, matur nuwun, Mbak. Mboten sambak kelas 8 timbang, Mbak. Lah yo ngajeni. Yo ngajeni yo, Mbak. Oh, nggih. Oh, nggih, berarti aku Di Mas ra apa-apa yo nang ngono iki wis. Aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa, Mbak? Nek ora ana wektune dipinangkani gara-gara ra apa-apa. Nganggo sing ngomboro ing alarang ngono ya. Sisan mawon. Oh. Ngelanggam ngimil. Ngomboro ing alarang. Kok tak berkibar. Kowe lagu napa niku? Anu kae lho sing siprit. Seripat. Seripat-seripit. Oh iya. Wah. Iki galak kabeh lho iki. Wah, ya kok tak congoke donan. Iya. Ki wis nggawa blantik kok. Lho iya. Endi? Weh, kowe sing kaya murite wong Faihung. Karena wong iki beda-beda ya. Karo sing gender kowe. Oh iya. Oh, lah nek kuwi ya sing gender kuwi. Kowe wedhus rega 13 ki dinyang 800. Anek kuwi blantik uang barang. Go mulih nah. Ora ngerti nek tuku wedhus ki sak srindrile. Lah Aku nek adol wedhus dibayar termos kok. Ya ora apa-apa, aja kaya tanggoku barang wis sugih ki malik. Srengat mbiyen dhek isih melarat gurat-gurat ngono. Lunga
Tenan saiki bareng wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Awas. Anu kipas angin pateni, TV pateni, mobilnya kok dipanasi ya. Biar do isik melarat. Yo aku arep lunga, aku mepe gugik lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Wedhuse dimbir-imbirke. Mongko mengling gaduh gudiken kae. Gek engko adimu kon glepong ya ngono. Yen dek isik melarat ngono kuwi saiki wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Melih mboten, Mbak Sidan mboten. Oleh Mbak Anggi, ya. Oh Mbak Anggi, beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi wis. Beda. Ayo kene tak gawe kedalan. Tahu ah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Weh lah nek munggah ki iso dhewe. Maksudnya piye nek mudhun? Weh mobil barang ki malah bahaya sing medhun katimbang munggah. Kok iso? Weh lah sopirku lu ngayal tak mongi munggah pathok ngono ki to. Wah, nganggo piro iki? Siji nganggo papat aku men kuat ngono. Nganggo siji ngono kok ngene. Mana ana ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Bah. Oh lah iya. Ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Nggih, Nek iki ora akeh omong. Oke wae nek dituthuk. Ora maksudnya ora akeh omong siji harus sing mau ngene. Ketae saja kenal sing Mbak siapa Mas jenenge? Mega mau bangane Anggi. Lah iya. Bener ta? PDKT ya? Wis rasa ditanji-tanji iki. Iki meneng wae ngerti-ngerti gur lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sakmene iki lho, Mbah. Lah iya wis gek ora bawa. Lah ngopo ta? Nah. Aku mbiyen ya tau cilik padake. Heeh, saiki gedhe. Saiki gedhe. Wah, sepene. Apa omong apa iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Mana dalange kae? Diken nadai kali Mbak Waluyo. Nadai napa? Mbuh. Nah, wiwit iso omong wisan. Sripat anu ki lho, ngambok. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ayo. Ngambara ing ngawang-awang. Ora usah dipalarke dinikmati suarane. Ya. Oh, iki saking mareme ya. Lah ya. Ngelangut bebasan tanpa Ngenyang. tepi. Yen cah semene iki nembangno bawa ya isik lambene biasa. Nek anggere wis rada pinter sithikno karo bawa iki lambene diencas-encas saking iso. Le bawa ning kene iki lambene iso tekan prapatan. Aku jane ngantuk iki, Mbah. Aku jane ngantuk iki. Tapi arep bobok ya. Kesel mawan sekolah olahraga kate esuk. Kesel. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang-yangan bareng sekolah. Ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya. lho nek dikandani kae ya nggih Bu, ngono no. Nggih, Mbah. Nah. Mbah kundulmu. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngapa nek nengan? Eneng duit ki lho amplop ki lho teges. Kuwi lek ra ngantuk jaga amplop ki lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga lan aku angger redere niku mesti nglirik aku tak ngadep Mbak. Kowe malah kok kan pikiran gak. Ngantuk barek kene kon sekolah sik rasah yang-yangan. Ora ngerti po aku sekolah karo yang-yangan.
Ora jaya ming guyon. Iya. Pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki. Lah rong wayahe wong anggek mayang kok kon pacaran ya wis ora wayahe. Mateni dalang ciliki pira ta hukume? Wah, aja dipateni dilang intupe wis gak godolan. Wis gara. Setengah siji, jam siji. Ya wes. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri jagat ngulan doro nglemborong ngunggai Amben. Malah dhuwur amben. Piye Mbak nek ngono ki? Senengane cak ngenggok-enggokke basa Jawa ki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira nggawe amben jebule. Wong milik ki hanggendong lali nek kancaku yo hang lawong lali kuwi milik kuwi hanggendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Nek basa Jawa ki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo, Nduk. Lah tak kira munggah amben jebule munggah dhuwur amben. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ha ta? Beda wong ora padha kok. Munggah gunung ki munggah endi jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Waloyo. Oh. Ngene doteng pecotot kaya ngono iki. Aku trimo medun lho wong wis dibayar. Wah, aja. Lah ngopo to, Mbak? Wong ngandake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung kok ora teng pecotot. Lah. Watune. Ya. Katungkul ngumbar gagasan Satemah digawa ngidul. Ngimpi, wih ra ya di. Lah ya ngimpine nang kidul kono. Wah, aku nek udah bilang kalah. Satemah kinawa ngimpi Padelang, Non, aku duduk ya. ya udah duduk aja, biar bokongmu kanggo ya. Tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Emah ora kanggo. Semono kan nek orang gondodok arep nggo apa? Aku jane moh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya emoh lah jenengan kok anu wis gak ora sripat-sripit ya. Ya.
tangga kudu apa gelar layar tancep do nobar. Oh iya, sapa-sapa ya kepenake padha sami dijenake ya. Iya yo dilanjutke. Lenggah